sik toto. Ini lho sik yo. Polah menang nen. Nah, pasah suwi-suwi. Ya sik to men. Barang umur to men kok ya. Iki rogo manungsa iki. Ndang to. Gedok apa ora? Sik to men sing sabar. Brik, iki mustaka nek mbok nyanyake piye to? Piye nah to men? Iki mustaka, sirah. Beh, iki ndekek sirah yo nang kono. Nyuk, kowe urung lahir sirah ki wis ning kene. Wis ndang jamae ndang dipercaya lah. Alon ae to polahmu ki lho. Beh,